Lah, ya lah men karo ngomong itu orang dimulas cah lanang. Blok. Gue tiang sapi kan enak lagi nggak cokotin nyamuk. Pak, ayo, bisa lampung kilo. Lampang rene. Iya, sakmu nek diangkat dhewe ya ora kuat kok ya ora mentoton kowe iki. Wong mbok kaya wong wedok-wedok liyane kae lho. Rasa apa nyang-nyeng go kayu sak ban-ban nyeng go pakan nyeng. Sakmu nek ora kuat. Kendang digawe dhewe kono lho. Ganggu wong apalane anggere wong sik lingguh mesti diganggu ae lho. Mangkat sak ibet kok sambat. Bunda. Wong kok dikongkon muni ae. Kono wedok barang kok. Angkat sak men ae yo. Angkat sak ora kuat. Ya ora kuat lho, Pak piye? Ya mbok panggil to. Yang Panggil kok kaya ngono. Yo kene kowe. Ngangkat. Ya ampun, Tun. Ngapain ngono lho? Tekel ngisor, tangan ngisor. iya ya. Malah. Ya, Tenanan kok. ya Allah, Pak. Iya tas sampean iki. Lho kowe ngangkat ra kuat terus ya. Ngangkat sak potong terahno. Malah. Ayo nah. Tuh. Wong kok ngangkat sak mene kok eker men lho. Yo, Itu tenanan lu cuma ya ngangkat. Masalah Tun. sampean lho, Pak. Oh. Wong kok. Ini kok ora kuat blasku. Menah kowe karo Ya sampean sing salah ki, seperti apa terus kok ngangkat aku. lanang sik lingguh lebengak karo-karuan. Gatel kabeh ya aku. Wes lah angkatan ae. Jujung nek kok kono. Endi? Di konti. Ngangkat sak mene kok. Wong diang domonge ngomah. Resek pirang-pirang nggani diang kaya ngene. Ya resekan gampang entek. Ayo. Ganter ngangkane. Iya ya. Lah, wet. Ngomongi to angel. Banter lho munjunjung niki. Jadi kon banter. Banter yang nggo duga kira to. Banter kok ora nggo duga kira iki lho. Yo wis kendang. Kok malah sing banter sing tenanan ora terus banter kan. Iya ya. Jelas. Ya. Yo. Terus terus. Semuanya apa tok ngeyel diomongin. Seneng to. Pulang rasane. Mau pikir aku wedi ayo neh. Wong kok. Ayo. Gendang sesak awan sak panas kok. Wong kok dikongkon kok. Malah wis angkat dhewe. Balik aku. Terus telepon iki. Wes. Kok malah balik iki yo. Aduh. Waduh, sedes banget iki. Donge kaya ngene kok dadak dienggo diang-diang lho kok. Ngomah resek pirang-pirang kok. Enggani diang kaya ngene. Entek gobyos. Lah. Ya tekne men. Diangan yo karepe ra yo karepe sapine. Ngurus.